Bismillahirrahmanirrahim. Wa zkur lan iling sopo ing luwase rahmat Allah ala dirupane rahmat layuhitu kang ora ngupengi kang ora ngupengi to ngliputi biha kelawan sopo ilahu wa angin Allah litarjia supaya jabel sira ankunutika sangking putus asa siro, sangking putus asa siroh wakai falen hali koyo opo tak natu putus asa siroh wakotkola hali temen-temen dawu sobu Allah ta'ala halimur sobu Allah kul mucapos sobu siroh ya habibi ya ibadia he piro piro kaulo ingsun he piro piro kaulo ingsun alladhina rupani wong akeh asrofukan ngliwati wates sobu alladhina kang liwati wates sapa alladzina ala angfusihim ingatasi atase biro awak ni alladzina latak natu aja putus asa sira kabeh aja putus asa sira kabeh min rahmatillah sanging rohmati Allah innallaha temen suni Allah iku yaghfiru ngapura sapa Allah adzunu baying biro-biro ati jami ana halis kabehani ay ghairu syirki tegese sak liyane syirik likoli krana pengendikane Allah innallaha temen suni Allah iku la orang ngapura sapa Allah ayu syroka ing yen to den Sopo Bihi Allah Wa -la lan da sapa so kan jenabi sallallahu Alaihi Wasallam. Waladhi Deizad nafsi kang utawi awak ingsun kang utawi awak ing sun iku biyadi ing dalem kekuasaane Alwi. Lalam Tanibu, Lamun ora nglakoni dosa sira kabeh, lamun ora nglakoni dosa sira kabeh, la zahaba monggo ngilangi sapa Allah Gusti Allah bikum kelawan sira kabeh wala ja'alan yektene nekakaken sapa Allah biqaumin kelawan kaum yudznibuna yazna yudz nibuna kang nglakoni dosa sapa kaum Keng lakon idusah sopoh kaum, fayastahu firuna nuli nyun ngapuro sopoh kaum, fayagfiru nuli ngapuro sopoh Allah, lahum maring kaum, lahum maring kaum, rohahung riwayatnya kening hadis sopoh muslimun imam muslim. Wa'ridlan mentokno siro, wa'ridlan mentokno siro, ala nafsika ing awa dewi siro, atau bata ing tobat. Atau bata ing tobat. Hai su ing dalam sikirane iling sopo siro. Almauta ing mati. Wakif talan wadi sopo siro. Maktarobika ing benduni pengiran siro. Wadakartalan iling sopo siro. Saataroh mati ing luasiroh mati rok. Litatuba supaya tobat sopo siro. Amasa ing berkorofal takang agawi sopo siro. Fatuk balu, fatuk bala. Mongko sebab eden terima tobat. Mangka sebabe Den terma apa tobat wayuk Falland Den Ngapura sappo angkasiro Fadlan ...krono kanugrahan... ...min hu sangking Allah Ta'ala... ...halimu harus abu Allah... ...waya utawi taubat... ...iku anadamu getun... ...ala ing ingatasi duso... ...min haitu inahu sangking arah temen suni dhambu... ...iku dhambun duso... ...fan nadamu utawi getun... ...ala syurubil khomri ingatasi... ...inginum arak... ...lidrorihi kronom bahayan ini khomer... ...kronom bahayan ini khomer... ...bil badani kelawan badan... ...iku laisa oraono opo nadem... ...bitau iku bitau batin tobat ...iku bitau batin... wala yaji bulan ora wajib opo istidamatuna demi Amring langengi getun halan hala waktu kula waktu ing dalem saben saben waktu kula waktu ing dalem saben saben waktu Balyakwi balik cukup opo istis opo istis habuha Amring langengi nadem Amring langeni nadem hukman ing dalem hukumi In dalam hukum millik Allahyak biyakko alawan yto ora tumibo opoma perkara Yunafi kang navekaen opoma ing nadam kang naveaken opoma ing nadam watata hak koklan dadi nyota watata hakkulalan dadi nyota wattatahakulalan dadi nyata apa atau batu tobat bil ikla'i ik, kelawan bedol ani sangking saking duso wa azmi ala yaudah lan kelawan yento nejo lan kelawan nejo yento ora bali sopo wong lan kelawan nejo yento ora bali sopo wong ilai himaring zambi wa tadaruki malan kelawan nusuli perkoro lan kelawan nusuli perkoro yumkinu kang kongang opo tadaruku hu nusuli opo tadaruku hu nusuli min hakin nyatani hak nasya kang cukul opo hak ani sangking saking duso ka hakil qadha fi qaya hak dalih fayatadarakahu mongko nusuli sapa wong ing zambu mongko nusuli sapa wong ing dambu. Bitam kini mustahiki kelawan ngongangaken wong kang amrih ngehakhi kelawan ngongangaken wong kang amrih hakizambu minal magzufi nyatane wong kang den awarisi utawa ahli warisi maghzuf liya supaya nuhoni sapa mustahik ing hak supaya nuwani sapa mustahik ing hak au yubriahu uta wong lebaraken sapa mustahik ing hak minhu saking qadzif minhu saking qadzif fa ila mumkin mongko lamun ora kongang apa tadaruku hu nusuli dzambu ka alam yakun kaya yen ta ora ana sapa kang amring ngaki dhambu ora ana iku mawjud dan mawjud sako gugur opo hadha syaratu ikilah syarat kama yaskutu kaya oleh gugur apa syarat fitau bati dhambin ing dalem tobat duso layang kang ora cukul anu saking dhambu opo hakul adami hak adam wakazaleng koyo menggunu-menggunu yaskutu yaskutu gugur opo aliklau medol fitau bati dhambin ing dalem taubat dosa bakdal firaghi ing dalem sausi rampung minhu sangking zambu Kasur khamrin koyok nginum arak fal muradu mongko utawi kang den karepaken aku ketobati kelawan dadi nyotoni taubat bi hadi syuruti kelawan ikhlas pira-pira syarat Ikuanaha temen sunni taubat iku la takruju ora metu apa taubat fima ing dalem perkara fima ing dalam perkara atau syarat tata kang dadi nyoto apa taubat kang dadi nyoto apa taubat bihi kelawan ma anha sangking surut anha sangking surut la anahu ora temen suni kelakuan ikulah buddha ora ana semoga iku minha sangking taubat fi minha sangking surut minha sangking surut fi kulit taubatin ing dalam saben-saben taubat wala tapi utawi kau aswa iku sihatu ha taubat ay ataubati tegesi taubat andam bin sangking ing dosa siji walau nukidot senajan den rusak opo taubat bian awada kelawan yentom biasa akan kelawan yentom biasa akan sopo ata ibu wong kang tobat zamban ing dosa taba kang tobat sopo taib minhu saking zamban fahadil muawada mongko utawi kilam biasa akan ikulatu betilu orang batalakan opo hadihi atau bata ing tobat asabi kota kang dingin balia bali utawi hadihi iku Zambun dosa iku zampun dosa ahorang meneh yujibu kang netepaken opo ahor Yujibu kang ngetepaken opo ahor atau bata ing tobat Wakilan denaturaken latasiwa rasa op apa tau batu tobat asabipun tukang dingin A kanat utawa ana apa tau batu tobat iku mahal isrori ing dalam sartani netepi alazamambi ing atasi dosa kabirin kang gedhe Wakilan denaturaken layasiwu rasa obat-tobat. wala sauta biqa ul asho iku wujube wajibe tobat an dzambin saking dosa shoghirin kang cili. wa kilan latajibora aturaken Lata wajib apa tobat litakfirihi krana nglebur shoghir Rono nglebur soa Jetina Bilkaba iri kelawan ngehohi pira-pira dussa gedikola da sapa Allah ta'ala Hal sapa Allah inta jetani Bu lamun ngehohi siro kabeh Lamun ngehohi siro kabeh I Roma ing pira-pira geddini perkara ing pira-pira gedini perkara, gedi perkara. tunhauunakang Den cegah siro kabeh Anhu sangkingmah nu kafir Mogo nglebur sapa ingsun, Sun Mokong nglebur sapa ing Angkum sangking siro kabeh sangking siro kabeh seiyi atiikum ing pira-pira Allah siro kabeh Ing biro-biro Allah siro kabeh. <tuh> Wa insyakaktalan lamun mamang sapa siro Lamun mamang sapa siro fil khatiri ing dalem perkara kang krentet. Amak murun ana ta utawi khatir iku kang den perintah, ana ta utawi khatirku kang den perintah apa bi aman hyun utawa perkara kang den cegah apa anhu khatir. Fa amsik mongko ngekera sira. fa amsik mongkon ngkero siroan hu saking khatir hadron krana wedi minal wuku sangking tumi filman hi ing dalem perkara kang den cegak apa anhu khatir fa fi mutawaddin mongko ing dalem wong kang wudu yasuku kang mamang sapa mutawaddik fi anama ing dalem temen suni perkara siluhu kang basuh sapa mutawaddik ing ma iku salatun wasuan falisatun kang kaping telu fatakun mongko ana apa ghuslaiku makmuran kang den perintah apa biya ghusla aurabiatun utawa kang kaping papat fatakun mongko ana apa ghuslaiku manhiyan kang den cegah apa anha ghusla kila dan aturaken ae kolak tegese dawuh sapa syekh Abu Muhammad Al-Juwayni Abu Muhammad Al-Juwayni layar silu ora kenom basuh sapa mutawaddi Ora kena mbasuh sapa mutawadzik Khaufal WUKUI ikrana wedi tumiba krana wedi tumiba Filman hi ing dalem perkara kang den cegak opoan hual wal asau tawi qaul asau iku anahu temen stune Mutawadik, iku ya silu kena sapa li taslisa krono temen suning apeng teloni iku makmurun kang den perintah opo bihi taslis walam yatahaqaq lan ora dadi nyata apa taslis di waslating dalam saat ikilah waswan wayatilan teko opo taslis wa nekani sopo mutawadik, wa nekani sopo mutawadik, biha kelawan hadhihi